Wah, atos tenan. Wah. Awan sopo sopo om nikeng astino samantoro tekeng Tegal Guru Narywo Yuwo Kresna Lakunira Sireng Prasurama Miangkan Wajanaka Dulur Narada Kapangya Tegal Wikluri Melu Karya Sang Bupati Sang Bupati Jagat Wasisane Ubadara Wayah Bathara Jagat Yai Prabu Susarman Agyat Sira Yai Prabu Ingsun Wiji Sawetara Anungga ana ing jroning bangsal pangrawit Nunggu lawan timbalan ingsun Yai Prabu Susarman. Dalah-dalah. Sinuwun. Persasat kadidene ngento silming palawa gabus kumambanging Sila Kresna. Anggen kula ngrantu dhateng Sabda Mangantika Paduka tuwin timbalan Paduka Gusti kula sanata ing Astina. Yai Prabu, wonten timbalan. Ana kaludhangan ingkang mirunggan Sira Yai ndak aturi supaya nerusake aturi roduk nalika semana. Ngengingi babakan negara Ngastina lan negara Wirata apa ingkang dadi perkarane haturna marang panjenengan ingsun diweji semban kula ingkang sekawit kula sowan wonten negari Ngastina menika namung badhe nyatakaken dhateng ngumandhangipun negari Ngastina ingkang persasat jagat menika ngantos kebrebeken dhateng ngumandhanging pulau Ngastina pranyata negari ingkang ageng tur inggih agung Jebul kawusananipun sasampunipun kula prapta duwin kula sowan wonten garing Ngastina. Kabar menika kula wau mboten namung kandhek wonten ing pekabaran nanging kababar dados pakarti. Sak ngertos kula negari wiyar tuwin negari agung tuwin ageng menika namung negari Wirata nanging sareng kula dumugi wonten negari Ngastina. Jebul nyatanipun antawisipun Wirata lan Ngastina menika dingobilya. Tegesipun Sami ageng lan agungipun. Namung mugi antatusna ing kawuningan negari Wirata ingkang kondang kaloka negari ingkang ageng tuwin agung kala wau sak mangke namung kandhek wonten ing pangucap
mboten kababar dados Makarti. Lire piye dene sira paring utawa matur ingkang kaya mengkono. Diwaji. Kun saranipun Praja Wirata menika nalika sugengipun inggih menika Senopati Patih Kencaka rupa rupa Kencul lan Raja Mala. Sarang sak mangke Senopati tetiga menika kala wau sampun pejah. Sampun pejah. Ngibaratipun negari Wirata menika sampun suwung kadidene bumbung wong wang. Upami wonten alindranipun menika Prabu Marswapati sampun ngladuk yuswa. Bebasan kerut ingkang tanpa untu gegadahi kekarepan nanging malmung kandhek wonten ing kekarepan kemawon. Sabab sampun kendhu ototipun sampun sodo karusanipun. Mila wonten panglimbang raos ing lanipun ingkang abdipun Susarman. Negari Ngastina ingkang semanten wiyaripun menika menawi sak mangke saged tuwin kasembadan. Ambedah negari Wirata ambondo dhateng nalindring Wirata Prabu Marswapati. Tartemtu jagat gumelar kuruping langit menika mboten wonten nalindra tuwin mboten wonten negari ingkang wiyar agung lan agengipun kadi dening negari Ngastina. Paduka bathi dados nalindra ingkang sinembah dening para nalindra sak jagat menika Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina. Sri Ngastina Maha Prabu Duryodana alon nangandika ong duwarining sun Werkudara ten kapareng kene sikroan jujuk danyuang truna ong Riseksana mangen jali ing hong hong jagat Dewa Batara dene semono iku pertikele Yai Prabu Susarman. Dalah naingaten paduka sampun nayogyani menawi dados aturipun ingkang rayipun Susarman. Nanging piye munggo carane jer Kanjeng Eyang Marswapati kuwi sewu pundenku dhewe. Gusti. Menawi paduka menika badhe anjayeng bawana menawi paduka menika badhe mukti kedahipun saged lan wantun nyingkiraken dhateng sinten kemawon. Mboten ngemongaken sanak kadang mitra kawruh nadyan menika pepunden piyambak menawi badhe ngalang-alangi anggen paduka badhe mukti ngawibawa Nyakrawati Mbah Udendha. Kedah dipun singkiraken. Mangke kula ingkang badhe anggepuk negari Wirata sisih ngajeng. Mangke paduka sakwadya balani Purawa kula aturi anggepuk negari Wirata saking wingking. Menawi ngajeng sampun dipun gecak wingking sampun dipun gempur. Kula kinten boten ngantos suruping surya mangke Wirata sampun wonten pangwaos paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina. Jai Susarman, aja kakehan gunem sing tanpa guna kaselak nggon kepengin ngukup negara Wirata. Wadya Trigarto Budhana mengko wadya Ngastina bakal semusul nok-non ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Susarman.
Maju, maju. Aja mundur, maju, ayo. Wisitorum kasiring samirono mri om raras renaning dio om om om
Jagat wasisane Ubadara kaya bener jagat. Kanggo. Nun wonten timbalane ngadhawu menapa? Gusti kula ingkang sinuwun Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati. Ing jroning pepanggihan iki panjenengan ingsun nimbali kelawan sowane abdine Siutari ya kuwi si Salindri. Ingkang wigati mung bakal ingsun patrapu pidana ya sabab saka sedane kadangku Yai Ken saka rupa-rupa kenan Raja Mala ingkang kabeh mau kabar ingkang sumebar warata saindenging jagat wirata jare dipateni karo bojone Salindri kang awujud gandarwa. Mula raneh yen to negara wirata tumuli nimbali kelawan Salindri jalaran mokal. Yen to pradhata adil negara wirata bakal matrapi paukuman kelawan bojone Salindri kang awujud gandarwa mula wis ora bisa disuli meneh kejaba mung Salindri ingkang kudu nampa pidana saka negara wirata. Nanging nalika panjenengan ingsun weruh kelawan glibetmu mula tumuli ndak awe anyaket kanggo wonten timbalane ngadhawuh sinuwun Semban kula. Gandeng sira iku mung lurah pasar nanging baut yen to olah sesukan dadu. Sadurunge aku masrake Salindri kelawan pradhata adil negara ing Wirata Marata Gage Ayu ana kaludhangan sithik iki ayo laden ana panjenenganing sun olah sesukan dadu kangko nyawa-nyawa jimat kula Semban kula Gusti kula ingkang sinuwuning Wirata dosa menapa menawi kula wantun nandua dhateng kepareng paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung ajrih kelawan wisesaning Hyang Mahanasa krana sepisan sesukan dadu menika dados laranganing negari angka kalih mboten wonten tiyang ingkang kareming sesukan dadu tumuli gesang mulya menika mboten wonten sabab sampun wonten lupiya ingkang sampun marambah makaping-kaping ingkang pungkasan inggih menika lelampahanipun para Pandhawa ingkang kareming sesukan dadu lumawan para Sata Kurawa kapandhikan nata ing Astina Prabu Duryudana wekasan Pandhawa kecalan negari miwah kecalan Brana Picis Prabya tuwin negari sak jajanipun satemah samangke manjing wonten telenging wana sinuwun Semban kula menapa mboten paduka ngawuningane dhateng lupiya ingkang sampun marambah makaping-kaping mekaten menika kala wau dadya kaca benggala anggen paduka kendel ing kareming sesukan dadu sak mangke monggo sesukan kados mekaten menika kula atri ambucal tebih krana menawi paduka hamberung datanpa pitung ing olah sesukan dadu ingkang sepisan badhe nampi welak ing Jawata angka kalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun badhe sinurak ing para kawula teka paduka satunggiling Nalendra ingkang damel pernatan teka paduka piyambak ingkang rak dhateng pernatan menika piyambak diwaji kagyat risangga pirangguri nangkul kinembet kembet dosang reknaning bawana dosang reknaning bawana Yo si tukang walang ati, yo si tukang kutu kering. Gila dah lah, jagat diupadro, jagat pangestu ngurwa.
Welo, ling atase kowe iki ming lurah pasar lah kok malah kowe ngandani karo Ratu Wirata. Apa mbok anggap Ratu Wirata kuwi kalah pinter karo derajat ning lurah pasar? Ih, kanggo. Derajat mungkin ming abdi. Yen kuwi nampa dawuh timbalane Nalendra, mesine kuwi dumastuti marang dawuh timbalane Ratu. Ora usah dadak kowe ngecomang deleme ngandaran-andaran ngendukur. Malah sajake kowe semungan dane karo Nalendra Wirata. Apa njaluk ora dawa umurmu kowe Drija Kangka? Biak, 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 biak. Sangga nonon mekaten Kanjeng Rama mlayu-mlayu dileweran saka pelarapan metuning riwe ana wigati apa sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadawadana bilih negari Wirata sak mangke dipun gecak perang dening negari Trigarta kapandhingan Prabu Susarman. Malah ingkang damel kejut raos ing manahipun ingkang putra pun Wraksangka mboten wonten Sinopati Wirata ingkang dipun tantang dening Prabu Susarma. Kejawi namung paduka Kanjeng Rama Prabu Matswapati ingkang dipun tantang dening Nalendra Trigarta Prabu Susarma. Wel adalah jelih nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Nantang singo baro minggiro jeneng ke melu melak trajange dhewe Susarman Barat. Iki sing tak enteni Nalendra Wirata Prabu Matswapati menungso elek kaya kowe Susarman. Kowe jileh getih wedi mati licik pakartimu. Kowe ngecak Pranegara Wirata tanpa buang layang penantang. Tegese kowe ratu ingkang meringkus, ratu ingkang ora wani ndodo marang kahanane. Rasa kokean gunung tanpa guna. Iki piwalesku ana ing kene iki. Piwalesku ana ing kene iki. Nalika isih uripe kencaka rupa-rupa kencara Jamala, wah gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Ning Sinopati telu kekuatan Wirata wis mati, wis mudhar. Kowe ora duwe kekuatan. Kowe ratu tuwek. Kekuatanmu apa? Iki kekuatanku. Aduh. Susarman. Ayo. Yen pancen kowe satra ingkang utawa Nalendra ingkang wani marang peperangan iki Jolna, Jolna, aja mbok tingkes kaya ngene. Aja mbok idak dadaku. Ayo Jolna.
adu atos sing balung kula teng kulit. Yen perlu nganti tekaning pati, Prabu Marsopati ora bakal wedi karo kowe. Piye? Muni piye kowe? Wong wis arep kalah kok dadak cerewet ngopo? Kowe lak idak dadamu, kowe ora iso nglawat. Kowe kudu rumangsani ento kuwi ratu tuwek. Kowe iki ratu wis tuwa ora duwe kekuatan. Kowe mbiyen ampo, kowe mbiyen digdaya negaramu gedhe, negaramu ora ono sing wani nekani, ora ono sing wani bakal ngutik-utik marang negaramu mergo kekuatane kencok rupa-rupa kencok lan rajamu lho. Saiki wong telu kae wis ora ono. Bebasan kerut tanpa utu. Kowe singa sing wis ora duwe kekuatan. Kowe bakal tak gawe wirang. Kaya nalika kowe mirang-mirangke Prabu Susarman, duk nalika aku nglamar anakmu Tari, malah aku semene digawe wirang karo adi-adimu kabeh. Kowe saiki tak wirang-wirang kene ngarepe kawulamu men domro. Yen to ratu Wirata ora ana nduran duwe kekuatan apa-apa. Bondo tau nak krincung sikilmu tak talekke ana ing mburining kereta. Ngerti yo? Kereta iki arep tak gawa mubeng alun-alun negara Wirata ing tenggus kebak kawula semenake. Men kawulamu padha weruh yen to kuwi nalindra ingkang ora duwe kekuatan lan ora pantes ngadeg minangka dadi nalindra sembaning para kawula sak negara Wirata. Motaro neng buri neng kereta mbo raidep lekane ngadiku kowe. Sumyung ngambrengeng kati karunaning kaswase dosang kondo wastrat mojo ong ong long long lalu mangulati suryo mangrang sang waya. Oh, wah, barep kakangku. Balowo iya. Teko neng pejagalan kowe ambruk. Oleng pangkone Balowo eneng opo. Yayi dadi wruhanamu Dimas. Yen to negara Wirata iki mengko bakale bedah. Bedah sebab apa? Ketekan mungsuh. Mungsuh saka negara ing Trigarta. Ya kuwi Prabu Susarman sak wadyabalane. Lan sumurupa Dimas. Dina samengko nalindra ing Wirata Prabu Matsuwapati wis
gawe wirang dening Nalindra ing Trigarta. Ditaleni ana ing kereta diseret mubeng alun-alun dadi disoraki dening para kawula sak negara ing Wirata. Kuwi gatine arep kakangku tekan Pejagalan Balawa. Owo. Ora ana ingkang bisa mitulungi Nalindra ing Wirata kejaba mung sira Yayi. Mula wektu dina iki tulung ana Balawa supaya kowe mitulungi marang sugenge Nalindra ing Wirata. Aku ana negara Wirata dadi tukang jagal. Tukang jagal mateni kebu sapi. Dadi dharaning para ratu-ratu sing nang negara Wirata. Aku dudu wong sing bakal nandangi utawa mancing ana ing peperangan. Aku dudu senopati. Mula yen kowe njaluk tulung karo aku kleru. Balawa, owo. Aku tak takon karo kowe. Kowe saiki mapan ana ing endi? Negara Wirata. Jroning mapan ana ing negara Wirata kuwi sabab saka apa? Lakoni delikan setahun. Jumbuh karo paukuman sing kudu tak lakoni. Yen ngono tegese sak suwene setahun ingkang meh pundhat iki siadi diayomi dening sapa? Ratu Wirata. Yen ngono Ratu Wirata kuwi apamu? Sesembahku. Wajibe kawula marang sesembahan. Aku kudu iso ngreksa marang sugenge sesembahku lan keluhurane sembahku. Kena ngapa kowe dadi kawula Wirata ratu gustimu digawe wirang dening Nalindra liya? Lah kok siadi ora gelem tetulung, siadi ora gelem belani? Yen ngono ora ana rasa tandha matur nuwun jroning atimu marang Kanjeng Eyang Matswapati ngismenehi pengayoman lan para Pandhawa nggone nglakoni sing idan ning jroning negara Wirata. Yayi, eman temen bebuden ingkang sekundang kaluka ngrawitke jejaroting asem. Nanging tinemune ning jroning paukuman iki wangkot atos atimu kaya dene watu. Wong kang lagi duweni penandang kuwi malah yen perlu kudu tansah tetulung marang sak pepadane supaya bisa inggal pundhat penandangi. Ora kok malah atos atimu kaya watu ingkang kaya mengkono mau ora bakal rampung-rampung penandange Pandhawa. Wah. Mati ora bakal iso dikukup kuandamu. Sempal-sempal kuandamu tak tarik nganggo kereta tak ubeng ke alun-alun. Kawulamu bro sorak-sorak kabeh do ngerti yen wis padha ngayom karo ratu ing ngrandhe kekuatan. Susarman, aku aja mbok gawe wirang kaya ngene gage. Aku paten ana sisan Susarmo. Yen ming mbok gawe wirang kaya ngene, aku isin. Aku ngrumangsane ratu tuwek pancen ora iso ngayomi. Lah, saiki kowe wis ngaku, saiki kowe wis ngaku. Wis ngaku yen to wis ora duwe kekuatan. Bebau ki wae tekanmu semplah mergo patine adhimu katelune. Dina iki kelakon negaramu bedah dening Prabu Susarman, kowe kekeset. Kowe bakal nganggo keset lungguh dampar lan bakal tak biyawarake ento negara Wirata aku ingkang
lenggah ke Prabon oneng negara Wirata Prabu Masopati. Sumangga hanggro sesumbar lindu bumi kunjing Kumaludha Guntur ketup lumembak penyukang kumambang. Kocap kacarito nalika semanten dhartan prayitna Sang Prabu Susarman ingkang wis matek aji Bandung Bandawasa wungkal bener pengantep-antep kumleyang wonten ing Akasa nengge Sang Balawa ngejloki kretaning Prabu Susarman kreta ajur sak Prabu Susarman gugur madaning pabaratan. Ayo sambat to. Sabaran katulu wukir wukir moyak mayek saking tias bali wur ing Ratnul wonten dawuh Raden sawangen iki Kiai Garuda Yaksa kereta perang negara Wirata iki tutu kereta bain-bain selagi narep munggah neng kereta wae kudu sikil tengen dhisik ingkang mancat sarta kudu nyembah kaping telu menawi telu mekaten monggo Raden Jumbo kan menapa sampun paduka ngendikaaken tuwin kula sampun denutara kula ingkang badhe minangka dados kusir ing kroto paduka madeg senopati wirang bebarang etasipun paduka menika satriya linairaken wonten ing bumi wutah gedhing negari Wirata nanging sabab menapa negari paduka ketekan mengsah teka paduka badhe mlajar manjing wana menawi cara kula luwung angur baya pecah wonten ing peperangan tinimbanganipun dados cacataning para kawula tuwin pinoyok dening para kawula sak negari Wirata ora sakoyan gurem tanpa guna jombo anggep Raden Utara kuwi ora duwe kekendelan manjing pakusiran aku manjing pagodhongane Kroto ayo papake kridane mungsu ora nul. Sang Rahat Nolo nalika semanten
Usmande Gandewa nenggi Sangutara parandiri tupi mulat lampahing perjurit sakene garing sedina bebasan kaya alun kegulungan katingal miris Sangaraden Utara mandhap saking kereta Arsa Lumajar tanggap Sang Ratnala sinandhak wani mestakane den larak kaget kadrakasan putra ing wirada wau. Kanjeng langit kelap-kelapaton lerkin sanging risang mawe gandrung waladal gugu arepe dhewe panusmaning jajalanat menungso klambrangan ngatonake kewanen marang putra nata ing wirata Raden Utara aku arep mlayu mbok jambak nganti tiba kalenggak Pranala. Cetha kowe suwijining abdi ingkang jeleh nyawang gelaring jagat kowe abdi ingkang jireh getih utawa kowe abdi ingkang wanen kelawan Raden Utara kowe wani jambak mestakaning Raden Utara apa kira-kira kepengin mati saka tanganing putra Wirata Raden nyuwun mapunten. Anggen kula ngrangsang dhateng paduka Raden menika kula wau krana kula ngreksa dhateng kawibawan paduka Raden. Kula aturi mirsani sampun kathah para kawula prajurit ingkang sami kepengin amriksani kridhanipun Raden Utara. Samyan jagekaken bilih negari Wirata menika mangke badhe ayem krana saking paduka anggenipun mangsah wonten ing babaratan negari badhe tentrem nanging kados menapa kuciwaning para kawula teka senopati ing dipun jagekaken badhe ngujiring babaratan tumuntun kula ngreksa dhateng asma paduka Raden ora ngreksa caramu sing kleru kowe ngilani marang putra ing Wirata kowe ngias marang putra ing Wirata kowe padha karo ngorek-orek masang pasur janing putra ing Wirata Raden Utara. Pranala, wonten dhawuh. Waktu dina iki ora ana pangapura meneh kanggo kowe. Mula dina iki mapano kowe bakal nampa pidana saka Raden Utara. Prasetyaning manah kula tinimbanganipun kula menika mangke pejah saking asta paduka panjenengan boten wonten ingkang rencangi majeng wonten ing babaratan samenika ngaten kemawon menawi paduka Raden Utara menika ajrih dados senopati panjenengan dados kusiripun kula dados senopatinipun piye. Kau dadi saya kemewat ucapmu. Saya kewanen ucapmu kaya ngergem jimat keparat kowe Pranala. Aku kuwi anak ratu, kowe iki meng abdi, kowe iki abdi. Abdi Langentoyo tegese kowe iki guru tukang ngajarin joget. Lah kok semune ucapmu saya suwe
saya ngilani dadaning putra ing Wirata. Ayo, yen pancen kowe kepengin dadi senopati kena. Kena. Ning langka ana dhisik Senopati Wirata. Monggo dipun cobi. Nanging menawi kula saged ngasoraken Raden Utara panjenengan dados kusir kula dados senopatinipun. Kaya ngapa kridane Wirata? Wanolo, aku mbok gerayang mestakaku kok kaya nganti meh pecah mestakaku. Iki dayane opo? Walah dalaku iki mengabdi langen toyo wae lah kok dik dayamu ngedapi-dapi. Kados pundi Raden? Menapa paduka badhe kepareng nerasaken anipun badhe mengsahaken ingkang rayipun Wrahat abdipun Wrahatnolo. Wrahatnolo, aku culono. Aku luarana nanging padu kedah sagah dados kusir. Piye? Kedah sagah dados kusir. Aku ki anak ratu wonten ing paperangan menika panjenengan kawon. Menawi mboten saged netepi dhateng pangandika tetel kasatyan sing andika Raden Utara. Walah dal. Yo, yo aku tak ngusiri kowe ora. Ora kosek kowe iki janjane lehmu meguru nendi to? Kula wong Salwangsul sampun matur, kula menika tautate meguru dhateng Raden Janaka. Ringipun Raden Janaka Seda. Meguru putuku Janaka. Inggih. Ing kasinggihan mekaten. Ora kowe aja gawe-gawe. Terus buktine apa kok kowe iki iso ngandhake entuk iki biyen murid-e Raden Janaka Pratri lenggah sawetawis wonten mriki. Laruta saking kudha sang guru kula yen amutusa sang sri Wrahatnala unten dawuh kowe nggawa pusaka pirang-pirang nek ana sak pirangan pusaka ingkang mawa cahya ana jemparing ingkang cucuke kaya dene wujuding sirahing manuk menika pun ardo dedali. Ana pusaka ingkang murup nganti kaya geni menika Brahma Warastra. Ana pusaka ingkang bedhore wulan tumanggal menika Kyai Pasopati. Wrahatnala unten dawuh. Kusih to. Iki rak pusakane putuku Janaka kabeh to. Ih kasinggihan mekaten. Sadherengipun Raden Janaka Seda. Kula pinaringan pusaka menika dipun paringaken dhateng kula. Kowe jagara, kowe nyolong. Kowe nyolong. Kowe nyolong pusakane putuku Janaka sing wis ora ana. Mbok akokake ento kowe muridé Janaka. Aduh, nyuwun mahapunten. Raden menapa kula dipun paringaken prasaja? Kowe arep prasaja piye? Estri pun Raden Janaka menika dereng seda. Lho, durung mati dereng. Lah terus putuku Janaka menyang endi? Nyuwun mapunten, sak mangke nembe nampi paukuman, namung kemawon tasih sugeng.
Raden Janaka sak mangke mapan wonten ing dusun Naduarep. Dusun Naduarep inggih. Kuwi ke bawah wewengkon ngendi? Ke bawah wewengkon inggih menika kadipaten sak Pejagung. Kadipaten sak Pejagung inggih. Ke bawah negara ngendi? Ke bawah negari Catur Netra. Ke bawah negara Catur Netra sik Aduarep sak Pejagung Catur Netra kasinggihan mekaten. Aku ora ngerti lan ora ndungkap. Kap kekarepamu, Eyang. Kula trimas paosaken ingkang letelo, kula ingkang wayah pun Janaka. Putuku, Ger. Janaka. Mula to mula aku ra kuwagang nandhi kridamu pinter baut nggon mulah kendaline kroto sarta kowe duwe pusaka pirang-pirang. Janaka kowe ora omong mau-mau. Lah kok dadi kowe dadi mban utawa abdi Langentaya netepi pauku maning Kurawa kalih welas warsa manjing wana Kamyaka setunggal warsa singitan. Kula mboten kenging kadenangan dening Kurawa mila kula lajeng mimba wujuding abdi Langentaya. Nanging kula suwun Kanjeng Eyang kemawon ing ngertos sampun ngantos dangu dhateng kang putra kanthi sebatan ingkang wayah pun Janaka. Nanging cekap pun werhatnula kemawon krana dereng purna lelampahan menika lan namung nenggo sekedhap malih. Sak banjure piye menapa Kanjeng Eyang tasih tida-tida manjing pabaratan tak kusiri Werhatnula ayo. Mati putu-putu Kurawa maju perang lah kok ana udan jemparing nganti gawe bubar sanganing para sata Kurawa padha nungsang puyang lumbuk bentus nggudel bingung lakuning Kurawa. Lah kok dadi iki ana swijining jemparing ing mesine kena ning dadaning Bisma lah kok kaya wong sungkem ngaturake sembah kelawan Begawan Bisma. Iya syukur Ngger, hayu rahayu kowe para Pandhawa.
pentas waluh gembar manyar-manyar jeneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Suwene udan jemparing lah kok dadi ana sijining jemparing ngeng iso ngerok jringga. Nganti janggut juga katon belah tengah kaya ngene. Syukur-syukur. Ora ana siswa ingkang bisa ulah jemparing pintere kaya ngono. Kejaba mung muridku sing tak tresnani. Oh, syukur, Ger. Syukur kowe isih padha urip ana ing negara Wiradaya. Sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrum jagat dewa bathur ya jagat pangestu tunggal tala wonten dawuh urung kaya ngapa bombong-bombongi wong tuwa bareng nyumurupi surak mawurahan manengker gumuruh. Surah yang poro kawling podo nyebutake sarto podo alok yento paramuka ingkeng anemai negoro ing wiroto soko mburi jare apa bener soko negoro ngestino ih kasih ngian mekaten aladala. Ngestina ingkang mestine akeh para senopati gegeduk manggalaning yuda ingkang kabeh mau duweni kasekten ingkang pilih tanding boboting yuda lah kok tinemune bubar maut padha bali marang negara Ngastina mergo saka kridhane anakku Utara. Jagat Dewa Bathur ya kaya ngono kuwi nggir. Ya kaya ngono kuwi wae anak ingkang bisa tetepi tetembungan mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Anak ingkang tansah iso njunjung marang asmaning wong tuwa, bombong-bombongi wong tuwa tanpa pepindhan dene akeng sinopati saka negara Ngastina kabeh mau bubar mergo wedi lawan kridhane anakku si Utara. Mula rajana mokal yen to jejeg adeging negara Wirata iki pancen ing pundhake anak-anakku katerune ingkang padha birawa sentosa lair lan batine. Amit pasang Kalimantabi tinebina ing lodune dumawaing tawang towang sinuwun sampun ngantos sing atasipun maduka menika nalindra klintu amedhar pangandikan Gusti Kangko wonten dawuh
Iki rembugane antarane wong tuwa kelawan anak, mongko aku kuwi ratu, anakku kuwi putra Nalindra, kuwi ming derajating lurah pasar kuwi ki ming abdi ora usah dadak kuwi melu-melu perkara iki. Esining manah kula mboten badhe tumut-tumut namung kula badhe ngleresaken dhateng sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Pangendi? Pangandikaku sing endi sing kleru? Inggih anggen paduka ngalembono dhateng ing putra Raden Utara. Anipun sampun kepareng saged ngunduraken wadyabala saking negari Ngastina. Apa kleru? Wong nyatane ngumandhanging swaraning para kawula padha nyebutake nggih bisa ngundurake wadyabala saka negara Ngastina kuwi anakku si Utara. Krana sedaya para kawula menika mboten ngawuni ngani piyambak. Apa mripatmu weruh? Kok kowe arep benerake marang Prabu Mansawati? Sinuwun. Kula nyuwun pangapunten. Ingkang saged ngunduraken mengsah ing negari Ngastina menika sanes Raden Utara nanging ingkang abdi abdinipun ingkang putra Dewi Utari nggih menika pun Orhatnala. Orhatnala ingkang saged ngunduraken wadyabala saking negari Ngastina diwaji angga wonten dawuh sik. Saka penemuku kowe iki wis ora waras. Saka penemuku kowe iki wis ora waras. Apa to sebabe aku nyebut lamun sira kowe wis ora waras sebab nalarmu wis ora mlaku. Orhatnala kuwi wong wandu, lanang ora wadon ora. Lah kok iso ngundurke wadyabala saka negara Ngastina kuwi terus petungamu saka ngendi aku tak takon. Petungamu saka ngendi? Inggih. Sedaya kula nyumurupi piyambak sinuwun mila sampun ngantos paduka sak mangke klentu ing pangandikan angalembono dhateng ing putra monggo ingkang putra mboten nindakaken menapa-menapa menapa sak mangke mboten lingsem ing atasipun paduka menika pitados dhateng pangandika paduka piyambak ing jatosipun mboten jumbuh kalian kasunyatan iblis lanet mat. Sora tatanan panusman ing jajalanan sukertaning bauna iblis. Anggo wonten dawuh. Ingkang sekawit kowe tau tatelik-elik karo aku bab olah sesukan dadu. Derajatmu ming lurah pasar kowe elik-elik karo Nalindra. Monggo aku menang jenenge bor karo pati uripmu ning negara Wirata. Lah kok dadi kumolancang ucapmu? Nalika semana kowe isih tak wani pangapura. Barang saiki kowe nguman-uman karo Prabu Matswapati, kowe ngandhani karo aku apa mbok anggap pinter kowe tinimbane Matswapati. Upama pinter kowe sing dadi ratu ning Wirata iki dudu aku nanging diapurmu tak kandhani. Ning merga kekuatanmu sarta kepinteranmu kuwi winates mula ora aneh yen to kowe ming dadi lurah pasar. Kowe iki tukang ngawasi pasar negara Wirata. Ora usah dadak kowe ngawasi marang apa ing tak tindakake. Ora usah dadak kowe midhateake marang apa kang tak tindakake. Nggih. Ayo kumacap. Ayo wangsulan. Apa kowe jeleh nyawang gelaring jagat negara Wirata? Ya. Aku wis jelek nyawang padhange negara Wirata. Nggih, nyuwun pangapunten sinuwun. Estine manah kula namung ngemutaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Sampun ngantos paduka Gusti kula menika sak mangke lingsem krana pangandika paduka piyambak sinuwun menungso atatanen. Diampurmu. Thank you.
tabuk nganggu paidon pecah sirahmu parat. Salindri. Wonten maring dawuh sinuwun. Kula wonten paring adhawuh. Wis tak kon lunga saka negara Wirata merga kowe dadi jalaran pati adiku Kencaka rupa-rupa kenca. Lah kok dadi kowe isih mapan saben sapon negara Wirata. Ayo minggat. Minggat. Utah getihe si Kangko kuwi rasa mbok tadhai. Min getih wong popo riman mulandoro ngibarat kaya dene mung getihe jalma wanan. Ayo lunga. Aku wegah nyawang dapurmu sakloron. Minggat ora, ora minggat tak keprok dampar sirahmu mati we. Toro, wonten dawuh ngapa nangis? Kanjeng Rama. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang ingkang putra tadah Wadana. Lho. Kowe ora luput, kowe ora kleru. Ih, krana kula mboten ngemotaken dhateng matur Kanjeng Rama. Ora ngelingake bapa-bapa. Mugi dados ing kawuningan. Aturipun Kangko menika kala wau sejatosipun sedaya leres. Lho, kose to? Bener piye? Krana Ratna ingkang ngunduraken wadyabala saking negari Ngastina. Tara wonten dawuh. Mugal kelakon ento Ratna ingkang iso ngundurake wadyabala saking negara Ngastina. Wong wandu kok iso napaki kridane wong Ngastina? Rama. Mugian datus naik ngawuningan. Mugian datus naik ngawuningan Wratna lo menika sanes lari wandu tuwin sanes abdi langan toyo. Nangi mugian datus naik ngawuningan menika ingin wayah pun Janaka Rama piye. Janaka, waduh mati aku. Aduh. Wah, utara, utara. Ora. Lah kok dadi kowe ora? Kowe ora kandha mau-mau piye to Utara? Ratna loro Janaka. Kosek. Yen Ratna loro Janaka tegese tegese muga-muga kleru. Apa Kangko iki mau menika wayah paduka pun Puntadewa Salindri pun Drupadi Balawa pun Werkudara Tripala Dama Granti menika pun Nekula Setewa. Waduh mati aku Pandhawa. Pandhawa. Waduh mati aku. Thank you.
mati aku pun mati. Seram-seram Tiwangkara kinggen ler mangoslo kang layon denya ilang kang memanisi wadananiro layu umakur jamrah nyomaratani ik untuk dewa luputku soradiso ditebus dini ngopo bayo butuh aku njaluk ngapuro Kanjeng Eyang mboten dados menapa malah kula ingkang aturaken panuwun dene kula sampun dipun ayomi wonten negari Wirata dene sak mangke sampun pundhat lampahipun para Pandhawa maso ati kakekku ora sah dadak kaya ngono. Wah kowe ora duwe luput marang Pandhawa Kanjeng Eyang. Paduka Kanjeng Eyang mboten gadhahi lepat kan para Pandhawa. Nah aku wis sia-sia karo kakangmu Rekudara, aku wis sia-sia karo adhimu. Aku kleru. Mula ora ana ingkang iso nebus kluputane maswa pati kejaba. Amung besok aku duwani nata hake isen-isening negara Wirata. Yen perlu kula warga Wirata marang kamulyane putu-putuku benda. Wela dalah, iki kakang Semar, weh. Kok katon kuru setahun dadi wong buangan. Iya syukur-syukur Semar kene-kene. Kowe dina iki kowe mapane negara Wirata mangan sing enak turu sing kepenak. Alhamdulillah. Derek remen. Wih lareng kasinggian. Kok lambe bimu ketok garing dereng mimik. Sekono mburi kono ngombio sak tutukmu. Nggih. Banyu sumur. Lah? Azem ki. Entek lakonis nang ngene mak bekti sinuwun ya Petro Mundura nggih Gosek-gosek. Iki sapa? Kanjeng Eyang. Kula pun nabi manjing Kanjeng Eyang. Wah, cawi kok lentuk ember ya nanti. Dikethoki digawe sumping, digawe bentuke kaya ngono. Bagong tak pacul ndrasmu. Kanjeng Rama ngadraken bekti kula kunjuk Rama Rama namaling ora guyon ayo gek bubar kursi bapak Thank you.
sangeku. Aku ngati sembahku katur. Petruk iki Bagong kok di sandangan werna-werna. Ini gue gawe setahun nih. Dua sandangannya sopo-sopo nih. Wah, su. Wah, anak sing. Wah, Pandhawa timbul. Atiku seneng mergo dilipur dening Panawana-panawana kawan. Muga-muga pinaringan Bagas kewarasan kabeh ya Pandhawa. Kenyaring teco lewaran lir kiraksi siring ati oh wimbok
kekondom re. Tiuping maruto maruto mando paran mangambar komas om ratone ratu utama pati pateli nuwe pranayaka tyasra arjo om om panakare pace pace om rande netan tati bantu malah makin handotro ati om om beto beto om artane wong sak negara
Om Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro Sawetawis Lenggah Matyaning Bali Martiyo Kundo Manik Ingkang rayipun Manik Moyo ngaturaken pasegan Pono Krami Kunjuk Sandhep Pepodo Paduka Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro Ing Sidik Pangudaludal Kakang Resi Narado Amar kencang waru doyong pak pong buk bolong kali cedih sapa sing gawe kalon nuwun inggih di Adi Pramesti Bathara Guru sampun kula tampi asung pambakenipun matur Adi Pramesti Bathara Guru ingkang raka ing sidhe pangudal telan dadosaken bombong suka marwata suta manahipun ingkang raka amung kosa wangsulipun kepareng kula ngaturaken budi astawanipun ingkang raka kunjuk kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula nenten Kakang Narado kula tampi agar yo bombong raos sing manahipun ing rayipun Jatimurti mboten langkung kaicalma jiga kelawan pekiwu Durgama sangga runggi Kakang Narado kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Resi Kanika Putra dalah nggih sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing ngeroko ing sidhe pangdal-dal wonten ing Bali Marti Kundha Manik titik lenggan sak mangke menika di Adi Pramesti Bathara Guru apa dene sira Surapati Bathara Indra prayoga nunggira ngadhep ngarsa ulun nggir atmaja ulun Bathara Indra ulun iki diweji sesembahan kula rama pukulun sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Bathara Indra wonten ngarsa paduka lewang adi pukulun namung dereng sak sampunipun kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhep padha paduka rama pukulun sanggiwang jagat mata pukulun sembahan kula Yoyo Indra ulun tumpah karya bombong tias ulun ora liwat pangestu lantun napa marang jeneng para kula Bathara Indra kula pundi nggo jimat dayan ana ing kasantosan bukulun apa dene sira Yama Dipati prayoga nunggira ngadhep ngarsa ulun nggir Yama Dipati nggih bukulun sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang abdipun Yama Dipati namung dening lan sak sampunipun kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhep padha Iwang Adi Pukulun Manikmaya ing Suralaya Pukulun Yama Dipati ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun napa marang jeneng para kula Yama Dipati kawula nok kula pundi nggo jimat lan mratakno mring sagung para jawata para widodara widodari kang padha gantung sibo aja nang kepadha saur manuk jeneng ulun diambabaraki wigati ning pasewakan Yama Dipati meroping sampun paduka dawuhaken badhi kula candhi nggo jimat Iwang Adi Pukulun Yama Dipati iya Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra sewu-sewu kalapatanipun ingkang ngrayi tadhah wadana kakang dene dinten sak mangke ingkang rayi ngawontenaken pasewakan pepanggianing para jawata wonten ing Bali Martiyo Kundha andadosaken bingung mbok menawi penggalih paduka Kakang Resi Narado tambuh-tambuh penggalih paduka baya wonten wigatos menapa dene ingkang rayi hamboyo ngirawuh paduka wonten ing madyaning Bali Martiyo Kundha Manik Kakang Narado dalah nggih yai nyata lantip panggrahitanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru jernyatanipun kak kodeng raos sing manahipun ing ngrawang sidhi pangudal-udal karena dinten samangke menika sanes pasewakan utawi pepanggianipun para jawata teka paduka Adi Pramesti Bathara Guru nimbali dhateng ngrawang sidhi pangudal-udal di malah samangke gandheng ing ngrawang sampun keparang suwan kersa paduka Adi Pramesti tumunten kababarna menapa wigatosipun dene paduka ngawontenaken pepanggianipun para jawata menawi wonten boten repoting jagat tumunten kula aturaken dawuhaken dhateng ngrawang sidhi pangudal-udal kula nedya tumurun honyang madyapada mastuti dhateng sabdatama paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narado kasinggihan mekaten namung kemawon wonten pitakenan saking ingkang rayipun Manikmaya ingin tumuju dhateng Kakang Narado ha nggih bab menapa Kakang sampun sawetawis dinten agengipun sampun sawetawis candra kayiwangan menika katingal ayem tentrem tuwin jinem lenggahing para jawata nanging boten kadosa sak gedhagan menika
teka wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyak. Kakang Rada menika saking dayanipun menapa? Ah, dalah. Nuwun sewu lho, Di. Panjenengan menika ndangu menapa nyobi dhateng neraka? Sababipun menapa Kakang Rada paring dawuh mekaten? Ah, nggih, mesti kemawon kula matur kados mekaten. Ternyatanipun panjenengan menika dewaning para dewa, nalindraning para jawata ingkang ngertos mubah musik ing para titah. Sampun ngantos kok mubah musik ing para titah. Kutu-kutu walang ataga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan hawa benter ingkang sumundul wonten ing ngawiyat teka paduka di Pramesti Bathara Guru nyuwun priksa dhateng neraka ing sithik pangdalan. Kakang Rada, punapi? Kula badhe nyuwun priksa panjenengan menika jejeripun menapa? Kami tuwaning kayiwangan, pujangganing kayangan menika ing neraka ing sithik pangdalan. Dosa menapa menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaosipun kami tuwaning kayiwangan? Nadyan sejatosipun kula mangertos nanging kula mboten wantun nglangkungi dhateng pangwaos paduka langkung-langkung. Nadyan gumelar jagat jembar mboten wonten ngibaratipun tiyang ingkang damel cangkriman tumuntem dipun batang piyambak. Kula ingkang damel cangkriman Kakang Rada ingkang kedah hambatan. Ala dalah, ngaten to? Inggih Kakang Rada. Ah inggih, inggih. Menawi kula mekaten, nuwun sewu lho. Sampun dinten kula menika nglangkungi dhateng pangwaos paduka jernyatanipun kula katimbalan sowan. Tuwun kula kadangu mila awan menapa kula badhe munjateng sowan paduka di Pramesti Bathara Guru. Kula semanggaken dhateng jengandika Kakang Rada. Ah inggih, inggih matur sembahun. Gara-gara kayiwangan sabab menapa to wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat. Menika miturut pitanganipun ing Kakang Sidi Bangdal-dal menika wonten pinten-pinten perkawis. Upaminipun menapa Kakang? Setunggal lemah sangar kayiwaeng. Menika ugi andadosaken gara-gara kayiwangan. Tegesipun wonten papan ingkang gawat kliwat winget pati satu wara satu mati jalma mara keplayu. Menika ugi andadosaken gara-garaning kayiwangan andadosaken hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat. Mekaten Kakang Rada. Inggih. Ing ngangka kalih pandhita tapa? Menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Langkung-langkung menawi pandhita menika kala wau wegih wasis ngelmunipun sampun buntas. Menawi sampun alampah tapa menika andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan Suralaya. Langkung-langkung menawi wonten setunggiling satriya pinandhita menika ugi andadosaken gara-garaning kayiwangan. Mekaten Kakang. Inggih. Angka salajengipun menika menawi wonten titah ingkang gadahi pamutah mongko ngelangkungi dhateng kawasanipun titah menika piyambak. Tegesipun kados pundi? Menawi wonten titah ingkang nggadahi pepenginan ingkang ngelangkungi dhateng kesagetanipun titah menika. Cados to, conto dek nalika semantep. Inggih. Nalika murkanipun Prabu Naga Pracana lan Patih Sekibu Mantra, nggih Patih Sekibu Tantra. Wonten ing kayiwangan badhe nyuwun widodari ewadene sejatosipun Lenging Cipta Prabu Sekipu menika kala wau badhe lenggah dampar keprabon wonten ing Sira Kandawaru Binangun. Niat kados mekaten menika kagetan dadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Monggo kula titik kula pirsani saking mriki. Kula tingali wiwit jagat kilen dumugi jagat wetan, wiwit jagat ler dumugi jagat kidul. Menika mboten wonten tiyang ingkang badhe alampah tumindak mboten sak mesinipun, mboten wonten pandhita ingkang tapa, mboten wonten lemah kak sangar kayu waing ingkang dadosaken gara-gara kayiwangan. Namung kemawon nuwun sewu lho, Di. Menika wonten sowanipun inggih menika ingkang rayipun Pandya Bathari Durga kanthi badan wadhak. Monggo sinten kemawon minggah wonten ing kayiwangan menika mboten dipun keparengaken mawi badan wadhak, nanging Durga menika sowan kanthi badan wadhak. Inggih kula pitados. Nadyan Durga menika dados dewaning panggoda pangrencana nanging menika dados ganeping para dewa. Nanging nuwun sewu kayiwanganipun mapan wonten ing jagat raya. Mila Durga menika sowan nggih kedah badan sukma nanging elok sanget. Dene Durga sowan wonten ngabiyantu kersa paduka di Pramesti Bathara Guru kanthi badan wadhak. Nuwun sewu, mbok menawi gara-garaning kayiwangan nggih dipun sababaken sowanipun Permoni ingkang kanthi badan wadhak menika kala wau. Kakang Rada mekaten. Ah nggih. Ah ingin mekaten tumunten katimbalana. Menapa wigatosipun Pandya Bathari Durga sowan wonten ing paduka di Pramesti Bathara Guru? Menawi wonten wigatos tumunten kadangu yakri supados sak mangke sampun ngantos saya ndadra hawa panas ing lumantuk wonten ing kayiwangan menika. Kakang Rada kasinggihan mekaten.
Kula aturi semene sampun tawis kakang kula badhe andangu dhateng Bathari Durga. Kula semanggaken di, kula semanggaken permoni mara gage maju. Sira sowan ulun boya mangerteni ana wigati apa lan darbe sedya apa mara gage maju kene permoni ulun nimbali kelawan jeneng kita Pandya Bathari Durga. Anjrah ingkang Pusito rum asiring samirana mri sekar kadung ko ngas gandanyo maweh raras retnaning driya Kandir Harjo Saprapto Kito Bathari Durga. Nuwun amat pasang kaliman tabe tinepi nang ngladuni dumawa ing tawang tuwang pukulun. Linepan wong tolak manuk kepareng kula ngaturaken sembah sumung kaping pabek di kula kunjo sandhap senila paduka Iwang Adi pukulun. Iya iya permoni lun tampa. Akarya bombong kiasulun ora liwat pangestu lun tamanono. Kula pun ninggo jimat paripendayan ana ing kasantosan pukulun. Kencang waru dayang pak pong Durga Madar Harjo Saprapto Kito ngger Pandya Bathari Durga Maestu Maduka Iwang Pikulun Arada Wilujeng nering sambi kala bekti kula konjo ya ya wonten tampa karya bombong tiasulun ora kuat prayogakno nggon kita ngadhep lan mara gage prayogakno nampa timbalaning Adi Pramesti Bathara Guru nun inggih ngestaken dawuh pukulun Iwang Narada Durga kula wonten timbalan ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan yen to pancen darepi sedya mara gage matur ingkang terwaca sedya kita apa lan niat kita kang kepiye matur wiwit purwa madya wusana samendang aja nganti ana ingkang ngarempit Pandya Bathari Durga gage matur permoni Suram-suram tiwangkara kingken ler mangoswa kang layon Tenyoy langgang ma nise Watananiro layu kumel kucem Rah nyomaratani Oh
ya gini kita ulun biji teko malah netesake waspa durga eneng apa moro gage matura marang panjenengan ulun manja bedari durga. Ha iki kok ora aneh-aneh ta durga iki ditimbali dening Adi Pramedi Bathara Guru ratu muli munjo atur kok malah ketok nggone kita nangis eneng apa durga ana lakon apa gage matura. Namet masang kalimah nabi pukulun nginepatno ing tulak manut dumawaing tawang towang. Ya durga mboya dadi ngopo gage matura anggen kula keronta-ronta menika namung gagas dateng gesang kula durga nadyan kita urip ana ing jagat nanging kita kuwi klebu peranganing jawata mula apa to kang kita gagas teka kita wujud kadewatan nanging kita katarungku kelawan kadunyan. Inggih. Mboten perkawis angin kula mapan wonten teleng ing jagat raya menika kula tampi kanthi ikhlas pukula namung semanten sampun pinten-pinten dinten menika. Nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa dhateng paduka Hyang Adi Pukulut. Iya, kita bakal nyuwun priksa apa? Menapa paduka menika tasah asing ngakeni bilih dewa srani menika putra paduka durga. Nadyan dikaya ngapa dewa srani kuwi? Wiji ulun nalika ulun pepasian kelawan jeneng kita mula dewa srani kuwi atmaja ulun tobat ngani kaya temen gesangipun dewa srani tebe kalian sudarmanipun ing pendak-pendak dipun potah namung kula pukulan pendak-pendak dewa srani menika gadhahi pepenginan namung kula ingkang dipun tangisi milangka malih kula menika awrat anggenipun nyangga dhateng jejiban menika dados ibu ingkang tansah caket kalian anak kula pun dewa srani. Dewa Srani Darbi pepinginan apa durga? Mugi andados neng kawuningan. Bilih samangke Dewa Srani badhe mungkasi jejakanipun pukulun jagat Dewa Bathara. Durga, kula wonten paring dawuh. Yen no pancen Dewa Srani bakal mungkasi jejakane tegese bakal nambut silaning akrama mengku sawijining putri. Durga moro gage matura banjur putri ngendi ingkang dadi lenging cipta sarta dadi woting katresnan si Dewa Srani. Ulun menangka sudarmane. Ulun ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Ulun bakal tanggung jawab perkara iki. Batobat-tobat. Menika miyos saking mangandika paduka piyambak lho Bu Ulun. Ya. Ulun ingkang wis kepareng-paring pangandikan kelawan jeneng kita. Ulun bakal tanggung jawab mboya ana apa ing wis ulun ngendikake kuwi kababar ora dadi kasunyatan kabeh mesti dadi kasunyatan durga. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi tetelo mekaten andadosaken bombong raos sing manah kula pukulun. Ya, moro gage matura. Putri ngendi ingkang dadi woting Dewa Srani? Sareng Dewa Srani kula desek rembak. Piyambakipun waloka kaliyan ingkang ibu inggih kiyap dipun bathari durga. Mboten wonten manita ingkang dados woting manahipun pun Dewa Srani. Mboten wonten widodari ingkang dados woting manahipun Dewa Srani kejawi namung nuwun sewu pukulan mugi andadosna ing menggali paduka Hyang Adi Pukulun bilih ingkang dipun jangka dening Dewa Srani menika mboten sanes kejawi namung nuwun sewu widodari saking drepsira geni utawi ing swarga dahana inggih menika atmajanipun Bathara Brahma inggih menika pun dersanala pukulun menika ingkang dipun jangka dening pun Dewa Srani. Wangsal wangsul kula sampun matur dhateng pun anak kula pun Dewa Srani kula sampun paring pangandikan bilih menika sampun pinengku dening Janaka. Nanging nuwun sewu pukulun kepalah Dewa Srani badhe ngenthengaken pejahipun menawi boten kasembadan dhaup kalian pun dersanala pukulun. Jaja mun taplir kinata duka yayasinipe. Nitra kocak mundara andir om idep nyomangolon coko wadanani rombranang kaya kembang purawari sinabet omrang segedeng sinabet omrang segedeng bel medal tahanane sinabet omrang segedeng mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng permoni
kita wis prisa lan kita ngerti dhewe lamun Dresanala wis winengku dening Arjuna. Monggo kabar ingkang wis ndak tampa. Kekarone nggone mangun bebrayan wis tinali amarga Dewasrani utawa Dresanala wis ngandhut jabang bayi ingkang wektu semene wis yuswa 7 candra. Apa ya klakone ngatasé Dresanala ingkang wis ngandhut 7 candra teko banjur bakal winengku dening Dewasrani. Bepermoni jagat iki ora mung sagodhong kelor. Jagat ginelar iki jembar. Yen to Dewasrani kepengin mengku garwa sapa wae jer Dewasrani iki atmaja ulun mesti bakal kelakon. Nanging aja nerak pacak nerajang perbatang. Aja nganti bubrah kelawan kula warga ingkang wis dadi kaya to kula warganing Janaka kelawan Dresanala. Yen to kateman kaya mengkono bakal ngucemake asmaning kadewatan. Padha karo Dewasrani nyiprati rah letuh marang pasuryaning Sudarmane ya kuwi ulun pribadi permoni. Katobek, Komar. Nyuwun pangapunten ateges panjenengan liwang pikulun jagat Kirinata mboten nayogyani anggenipun Dewasrani kepengin dawuhipun Dresanala. Ulun ora kok ora nayogyani nanging kita ingkang minangka dadi ibune kudu tansah bisa ngandani kelawan Dewasrani. Aja banjur ngrusak marang pagrayu. Aja banjur ngrusak mamang bebrayaning wong liya. Kuwi ora prayoga permoni batobat, Pak. Menawi tetelo mekaten Dewasrani samangke mboten kasembah darengipun badhe dawuh lan pun Dresanala. Kukulon, menawi kula wangsul wonten ing dandang mangore mongko kula mbeta kabar bilih Dewasrani mboten saged dawuh lan pun Dresanala, piyambakipun badhe lampos diri utawi badhe nganyo tuwa batobat, Pak. Mongko kula menika ibunipun, kukulon kula menika ibunipun. Kula mboten badhe mentolong menawi Dewasrani menika alampah lampos diri. Tinimbang Dewasrani menika pados margining pejabat. Matur, kula nyawon pamit kula Dewasrani badhe kula pejahi piyambak kula. Pandhita kang ngirih wangsit pindha kembang ngajaping kawang susah angin ngendi ngone oh kenging menapa dadak digondeli barang panjenengan menika wong tuwa sing wis ora gateki karo anake batobat obat anake lanang arep rabi wae Sudarmane ora mikir piye. Alah dene anake Bathara Guru putraning dewaning para dewa ing atase menggawe widodari akeh ora klakon batobat. Iya ya. Permoni ulun jaluk ngapura. Kene menapa waduh kok mboten paring dawuh kala wau. Kok dadak ngetangi marang kamurkaning permoni batobat, mbok panjenengan menika kelingan, mbok panjenengan menika ya eling. Dok nalika ngarepke kula menika kaya ngapa pola panjenengan? Batobat. Seko esok nganti sore krangkring. Wonten ngajeng griya nganti jeblok kaya ngono. Nek permoni durung metu, durung lirik, durung lega batobat. Panjenengan menika bareng sak menika kagungan putra kakung lah kok kaya ngono ping arep rabi kok ora kelakon. Iya. Ulun jaluk ngapura. Ulun keluputan kelawan jeneng kita permoni. Piye? Mana kula menika sakit lho, mana pun kami kula lara. Batobat. Dume saiki permoni wis wujude kaya ngene mergo disake saka panjenengan. Nganti wujude ra seksi kaya ngene. Njur dilalekke, njur dikiwakke, biyen dhek isih apik batobat. Kaya ngopo panjenengan menika anggenipun tansah ngelelo dhateng kula. Mulai. Iki wis mulai iki anggres kaya kene iki mesti. Wis terang ati-ati adik guru ingkang prayitna ngatos-atos. Kakang Rodo menika perkawis kula. Ah iki. Kula namung ngepotaken kok, Di. Inggih, Kakang Rodo. Ulun ingkang bakal tanggung jawab Dewasrani dawuh lan Dresanala. Menawi madhuka sampun maring dawuh mekaten, sampeyan kula nyuwun buktinipun. Sampun ngatos kandhek wonten ing pangandikan. Nanging kudu kababar dadi pakerti.
sirmu piye Durga? Kula nyuwun supados Janaka menika mboten kelampahan utawi dipun pegatakan kan pun Dresanala. Dresanala wis nggerbine pitung candra, jabang bayi digege mangsa digelak wanci laire. Sampun ngantos bebeda dhaupipun dewasane kan pun Dresanala. Jabang bayi dipun gege lairipun. Menawi perlu lare menika mangke menawi badhe bebeda dhaupipun dewasane kan Dresanala, jabang bayi menika dipun pecahi kemawon. Waduh. Tadi gawat kaya ngene kok apa iki. Wah, ladhi ngatos santos. Bathara Indra kula nuwun maring adawu. Ulun nyuwun sowaning Bathara Brahma titik lungguhan iki uga nuri ngestoaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati ato Jagaya bocah cilik. Permoni lungguh pepungkuran kini. Nun inggih ngestaken dawuh Budhalo Indra nuri iki. Nyuwun pamit pungulun. Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Ambrakanggeng Awita dedenceng dencengan Bathara Brahma kaget kita ulun biji Brahma dadosaken kaget karo sing manahipun ingkang putra ulun dene paduka andhang dhateng wiswanipun pun Bathara Brahma kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk pungulun ya ya ulun nampa akarya Bombong Tiasulun
wonten wigatos menapa dene wanter pangandika waduka amiji dhateng beswanipun ingkang putra pun Budawaka. Bromo wonten dawuh. Ulun bakal nyuwun mriksa. Gonira ndhaopake Arjuna kelawan Atmaja Kita Dresanala. Apa pancen samengko kabar mau pancen kepara nyata lamun Atmaja Kita Dresanala samengko wis nggerbini Sapta Candra kasinggihan mekaten kulun. Malah raos kula Bombong nyumurupi dateng pun putu kula Janaka lan anak kula pun Dresanala anggenipun mangun tembayatan samangke sampun pikantuk talining katresnan wujud jejabang ingkang kinandhut dening anak kula pun Dresanala. Bromo wonten timbalan. Apa to sababe lan kepiye larah-larahe dening kita ndhaopake Arjuna kelawan Dresanala? Nun mawonten. Kula kinten pukulun tasih kemutan nalika wonten kraman Kayuwangan Suralaya nalindring Mayimantaka Prabu Niwata kawaca duk nalika semanten Arjuna dipun wisuda minangka dados senopati. Tumuntun kaparingan pusaka ing namipun Pasopati miwah menawi Janaka saged nyirnakaken Prabu Niwata kawaca dipun lenggahaken wonten ing Kayuwangan minangka nalindraning para Jawata boten ketang nampung telung kedheping paningal. Nalika semanten dipun paringi jejuluk Prabu Kalidi lan sabdo pangandika paduka dipun penangaken garwa widodari sekedhi kurang sawiji. Langkung-langkung duk nalika semanten Arjuna ingkang upaya atining geni pinanggih kelawan ingkang putra pun Bathara Brahma. Tumuntun kula paringi pusaka wujud jemparing nami Brahma Warastra. Kejawi saking menika krono aturipun ingkang putra pun Bathara Brahma anggenipun sampun nyumurupi Kayuwangan Suralaya padhang awit saking tingkah lampahipun Arjuna. Tumuntun kula paringi bebingah wujudipun anak kula pun Dresanala. Ulun menggambaraken larah-larahipun. Nanging sabab apa dene jeneng kita mboyataren kelawan panjenengan ulun? Kita ngerti. Lamun sejatine ingkang duwe panguwasa kuwi Bathara Guru, ya Manikmaya. Sabab apa dene jeneng para Bathara Brahma ndhaopake ya kuwi Arjuna kelawan Dresanala tanpa taren kelawan panjenengan ulun ateges sira sewijining dewa ingkang nerak pacak nerajang perbatang. Yen pangapunten Bu Kulun. Kanthi dasar anggen paduka sampun paring dawuh Arjuna dipun keparengaken garwa widodari sekedhi kurang sawiji. Mila saking pangapunten kula nadyan boten tetarosan tuwin boten munjo atur kersa paduka ya ngadi Bu Kulun. Menapa ing kula tindakaken menika kapitang sampun leres bener tumrap kita nanging goya bener tumrap ulun. Kita ulun nanggep. Kita kuwi nglangkungi marang panguwasa ulun, kita iki ngluwi marang panguwasaning Bathara Guru. Iye. Menawi dula mekaten, kula nyuwun pangapunten ing sak langkung kathah pukulun. Dosa menapa ing badhe kula sandhak. Kula mboten badhe selak. Jer menika sampun kula dodho kalepatan tumunten kula aturi paring dawuh menapa ing kedah kula tindakaken ana sewiji-wijinge kudu kita tindakake. Menapa pukulun? Bathara Brahma wonten timbalan. Gandheng ulun kuwi bakal misuda widodari ing ngolah beksa. Tegese widodari langentaya. Monggo widodari ing padha ulah beksa mau mboyakena kagungan putra sarta mboyakena kagungan garwa. Mula wektu dina iki gandheng Atmaja Kita ya kuwi si Dresanala wis ulun tuding sarta wis pinilih dadi widodari ing ngolah beksa. Ngger Bromo sing gedhe pangapura kita. Kita ulun piji ana ngarsa ulun mung bakal ulun paringi dawuh. Wiwit dina iki kita kudu misahake katresnani Janaka lan Atmaja Kita Dresanala. Supaya Dresanala bisa ulun pundhut minangka dadi widodari ingkang ulah beksa ning Kayuwangan Suralaya. Mula kita baliyo. Baliyo ning swarga dahana. Janaka pisahna lawan Atmaja Kita Dresanala. Wektu dina iki uga Bathara Brahma.
Ulun Yayah sinambring gelap lepat. Sarang kula nyumurupi sabda pangandika Paduka kula. Menawi kula kedah misahaken bebrayanipun anak kula Dresanala kaliyan Janaka. Ulun monggo anggenipun sami mangun tembayatan, sami mangun bebrayan, sampun pikantuk talining katresnan. Inggih menika jejabang ingkang wonten wujudipun kandutanipun anak kula Dresanala. Ulun buya bakal mailu. Kita kudu tetep misahake Janaka kelawan Dresanala. Kuwi wae ingkang dadi dawuh ulun. Lan kudu kita tindakake, Bromo. Aduh. Ulun. Ulun Bathara Narada kados pundi? Ah, wis kono. Wis lakonana dhewe kene. Ning nek tumrapaku lho, nek tumrapaku. Nek tumrapaku ya abot anak. Nek tumrap Bathara Narada abot anak. Kowe ora usah wedi kelangan derajat pangkat. Kowe ora usah wedi kelangan kadiwatanmu. Mung mergo mbelani karo anakmu. Ning nek kowe wedi kelangan derajat pangkat, wedi kelangan kadiwatanmu, kowe tumindak misake bebrayane si Dresanala karo si Janaka. Ah, wong tuwa Trondolo kowe. Inggih. Wis to saiki pikiren. Wong tuwa direwangi sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil iki mung padha mbudidaya supaya golek kamuktene anak. Ngono? Aku ya gumun kok, Bromo. Ah, lah piye ta ya? Penggaling adik guru ki piye? Ning monggo gandheng panguwasa. Kuwi ning astane Wang Pikulo Nadi Pramesti Bathara Guru. Ya sumangga gone paring dawuh. Ning tumrapaku dawuhe luput. Nek dawuh luput aja mbok tindakake nadan kita kuwi dadi andan. Kita kuwi dadi kawulane Wang Pikulo Manikmaya. Ning nek Wang Pikulo Manikmaya paring dawuh sing ora bener ya aja mbok tindakake. Mengko ndak kowe kelepetan dosane. Ngibarate kowe ora mangan nongko ning gabul pulute. Wis ngono. Saiki pikiren to. Apa tumon apa becik apa apik. Ing atase wong wis padha bebrayan. Mongko wis meteng pitung sasi. Lah kok arep dipisahke iki apa ora? Ah, lah bocah sing ora ngerti apa-apa, bocah sing ora ngerti dosa, ora ngerti luput, durung ngerti kahanane jagat. Melu kesempyok dosa, kesempyok ing aradan, urip rekoso. Ya nek bocah kuwi kok mati, nek urip apa rasanya tuh nak urip kita? Inggi. Wis kena wangsulan. Inggi. Kulo kedah kados pundi. Bila bocah iki piye to? Nek abot derajat pangkat, ya wis pisahno Janaka karo Dresanala. Nek nek kowe abot anak, ya aja mbok pisahake. Wis ora apa-apa. Wis ben kowe entuk dedosan apa wae sarta entuk pidendang sang Adi Pramesti Bathara Guru ora apa-apa dilakoni kabeh dienggo anak kok. Lah upama aku dadi kowe Bathara Narada anakmu pisahno ora siut ora sudi anak-anakku dhewe mukti-mukti dhewe kok perkara aku kuwi ana sandha pepadaning Wang Pikulo Bathara Guru ra aku. Neng anak-anakku kuwi dadi tanggung jawabku supaya anak-anakku mukti ngawi bawa Nyakrawati mulya uripe. Wis. Apa kowe seneng nek kowe duwe bekan derajat pangkat, kowe duwe dhuwit tokeh, kowe duwe derajat pangkat sing nganti sondo langit ning anakmu padha ketayalan uripe. Apa pam, apa wangun lan apa member? Dah nyana cerak nyana padha mestani. Bathara Brahma kae mukti ning ora mikir karo anake. Bathara Brahma kae duwe derajat pangkat ning ora gagas karo anake. Bromo wonten dawuh ulun. Iki ora mencukup dienggo nangis. Nanging kabeh tindakno. Ewaya ing pambudi raos kula. Wong menika tiyang sepuh. Dresanala menika anak kula. Sampun kula dhaupaken kaliyan Janaka. Ukulun. Menapa mboten wonten margi sanes? Sanesipun anggen kula badhe megataken katresnanipun Dresanala kaliyan cukup. Cukup. Ora usah kakehan gunem tanpa guna.
wektu dina iki lamun kita ora mangkat aja takon dosa. Muga-muga mandiya sabda ulun Iwang Pramesti Bathara Guru. Lamun kita ora nyembadani apa kang dadi dawuh Iwang Pikulun Bathara Guru. Ditenono Bathara Brama, tetel kadewatanmu angka loro ulun sebdake dadi werjit cacing. Nyuwun pamit kulun. Pak Pong, Bu Bolong kali cede sama sing gawe. Kakang Rodo badhe menapa? Mangkir yen. Perkawis Brama jancanipun kula mboten badhe tumut-tumut ning perkara menika sampun nyemcok dhateng kawontenanipun Kayiwangan Suralaya. Amargi tumindak paduka ing nerak pacak nerajang perbatang ados mekaten. Menapa ingkang kula tindakaken? Lho, kok pandangan panjenengan menapa ingkang paduka tindakaken? Panjenengan nuruti pamotaing permoni ya Betari Durga. Nganti panjenengan mentolo dawuh karo Brama suami sake. Dedhaupane Janaka karo Dresanala. Niki nuwun sewu panjenengan niku duwe wewenang ning dinggo sewenang-wenang. Panguwasa Kinarya Gada. Dumeh sampeyan lagi dadi wong, dumeh sampeyan dadi dewaning para dewa. Sapa sing ora manut karo ulun, tak singkirake. Sapa sing ora manut karo panjenengan, tak singkirake. Nuwun sewu lho, Di, menika mboten sae. Ingkang dados dewaning para dewa menika ulun. Ulun menang damel abang ijoning kahanan Kayiwangan. Ha nggih, monggo. Ning nuwun sewu, sing dadi kami tuaning Kayiwangan menika kula. Kula wajib elek-elek. Kula menika duwe pegawean, jejeke barang sing bengkok, benerke sing luput. Nek Kayiwangan nenek kanan sing kleru, kanan sing ora bener. Lah kula menika kewajibanipun kedah beneraken. Monggo Kayiwangan dinten samangke nedhengipun boten bener, amargi paduka dipramesti bandar kuwi akhire tentu pindah nalisir saka anggrang-anggring kautaman. Nalisir saka anggrang-anggring bener, menika mboten prayogi. Mangke menapa kemawon badhe kula tanggel. Sinten ingkang mboten cocok, sinten ingkang mboten matuk. Kenging kesah saking Kayiwangan kula trilereh anggenipun dados dewa. Inggih, ora apa-apa. Napa dianggep kula menika kepengin dadi dewa saterusé napa pripun? Mboten, Di, mboten. Upama panjenengan sampun mendhet kadewatan kula, kula aturaken. Apa rumangsane becerontoto iki ra isa urip ngono piye? Apa rumah sana Bathara Durga iki ora iso urip? Ora iso urip yen ora dadi dewa. Ngono apa piye? Amboten kula menika mandhap wonten ing Kayiwangan nggih mboten napa-napa. Ora dadi dewa ya ora apa-apa. Lah kok dadi dewe. Dur sakamenake dewe menika dos pundi? Kula trenget lho, Di. Hukum wonten ing jagat menika wonten werni-werni. Hukum alam, hukum adat. Hukuming negara, hukum karma wonten sekawan. Hukum adat menika hukum ingkang sagedipun wakili. Contohnya, menawi wonten satunggiling desa ingkang kedadipun sranani kudu mbleh kebo lan sak piturute. Ning sanga pintering menungsa, kebo mau ora wujud kebo, ming dienta kaya wujuding kebo wis sak. Hukuming alam menika panasing srengenge, menungsa iso gawe omah, menungsa iso kare saka panasing srengenge. Menika iso diwakili. Hukum negara jaman sak menika saya meneh. Anggere duwe dhuwit mongko iso omong sing apik. Saya nek iso ndublak cangkeme sing don meradata niku nganggo dhuwit. Niku saya iki ora bakal kena paukuman. Nika hukum negara. Ingkang pungkasan hukum karma. Menika hukum ing tumindak. Sapa sing nandur bakal ngunduh, sapa sing nyilih bakal mulihake. Sapa sing dibiti oleh ngriku wayuning bakal sirna. Adiguru sampun nandur pakarti ingkang boten sae. Adiguru sampun tumindak ingkang boten sae. Di, menawi wonten menapa-menapa ingkang manduk wonten ing Kayiwangan. Samun ngantos sambat kula, kadewatan kula caosaken kula ora dadi dewa ora apa-apa, kula tak medhun wonten jagat Adi Prawesi.
permoni. Kula wonten maning adawa pukulun. Iki kinarya bukti. Lamun jeneng ulun gedhe rasa tresna ulun kelawan jeneng kita permoni. Kula nuwun matur sembah nuwun namung nuwun sewu lho pukulun. Mboten teges kula kepengin damel geger wong meneng kayuwangan namung sedaya menika. Kula namung kepengin buktekaken anggen Paduka tasih tresna kalian ingkang putra pun Dewa Srani. Ya, ulun isih tresna kelawan Dewa Srani. Ketitik ulun dawuh kelawan Bathara Brahma supaya misake bebrayaning Janaka lan Dresanala. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Bu kula. Kejawi saking menika kula ugi badhe nanjihaken. Nanjihake bab apa? Gandeng panjenengan tasih tresna kaliyan Kang Putra nuwun sewu menapa? Raos tresna panjenengan menika ugi tasih wonten nyumurupi ingkang rayipun permoni kados mekaten. Tegese piye? Menapa panjenengan Hyang Wilem Bathara Guru ki nggadahi tas raos tresna kaliyan Kang pun Bathari Durga? Dernyatanipun tuh nalika semanten menika nuwun sewu kula menika wujudipun ayu swasti ing warna ngantos panjenengan Hyang Adi Bukulun menika kepi-kepilan kumajan lu anggar apa dateng ngerayi nanging sama niko kulo sampun ngados mekaten dos pundi pukulon permoni kulo menten maring adahu tresno kuwi ora bakal bisa ilang sayekti apa ingin dadi lelakon ning kayiwangan ulun buktekake iki karya pratandha lamun ulun tresno kelawan jeneng kita permoni estu pukulon iya iya permoni ulun isih tresna kelawan jeneng kita matur sembah nuwun tanpa pepindhan mbah tobat malah dina samengko ulun kepengin nambaleni duk nalika kita leladi kelawan panjenengan ulun kersanipun ulun kanthi manjing ngono ing Karang Kawidodaren ulun kepengin siram kinosokan kelawan jeneng kita permoni kepriye Bathari Durga? Batobat, kula mboten klentu pamireng kula to pukulun. Buya. Menawi tetelo mengaten monggo kula dhaken batobat. Remen manah kula tanpa pepindhan pukulun menawi jenengan kok paring dawuh ing mekaten pukulun. Iya, permoni. Inggih. Monggo kula dhaken. Nuwun sewu pukulun menapa mangke kula kedambet to sabun. Kayuwangan wis ora kurang permoni. Oh inggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Monggo Bu kulon kula dherekaken Indra, kula wonten timbalan ngadhep. Budharnapa lawa Wadyabala Durandara kula nuwun. Aja nganti ana ingkang wani mlebu jroning kayuwangan jeneng ulun ana wigati kelawan permoni. Kula nuwun ngestaken dawuh. Lan tatanan para Wadyabala Durandara lamun to ana payo-payo katemping samirana aja nganti karo Den Gawi lunut menistaken dawuh yama diwati wonten timbalan budhana kang padha sibo jeneng ulun sok arsa mlebu jroning kayiwangan monggo ulun menawi sampun paduka dawuhaken kula candhi nggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh yama diwati purna gatine maranggilan sanata sok kundur ngedhatun jelok saking dampar kencana kirampit gambaran gading kadhiraken sanggane Purumban Jedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning ing kemrabun kawis jengal saking mandra tindaknya Sang Hyang Otipati kanthi nun saking mandra kaya gumebyar candrane No.